wong urip kuwi ora perlu dimati. Yen welengku ngono karo dulu-dulu kabeh. Mergo wedi kaya ngopo? Yen memang Gusti Allah lek mestekno wektu mati ya wis mati. Kowe kek mangan ya nek opone mati ya mati. Kowe kek ngising ya mati. Kowe kek seneng-seneng karo bojomu lho. Ya niate mati ya mati. Lho kadang ana sing mikir, lah anakku cilik-cilik kok aku mati piye? Lho ora sah wedi. Anakku iki rezeki dhewe-dhewe. Dadi ora perlu khawatir kedepane iki anake dhewe arep dadi apa, arep piye, arep ngopo, yo wis tinek dhewe. Gusti Allah. Gusti Allah sing gawe dalane urip manungsa kuwi. Mula yo minimal sing penting awake dhewe kuwi urip lumrah, wayah kerja-kerja, wayah mangan-mangan, wayah dolan karo anak, wayah seneng karo bojo. Dadi kuwi jenenge wong urip normal. Ora terus ngendon-ngendoni pikire kanca-kanca kuwi ora. Wayah kapan-kapan mati anu terus ya wis nyerah, sak karepmu lah arep. Mati karepmu anu terus wis wegah nyambut gawe, wis wegah ngopo-ngopo. Kuwi yo kleru. Sing bener ki wis nyambut gawe apa perlune, ibadah apa perlune, seneng karo keluarga ya apa perlune, nyeneng ke anak bojo ya perlu. Jadi sing penting awake dhewe selalu berusaha melakukan hal terbaik, hal yang baik. Karena hal baik itu juga harus disertai cara yang baik agar supaya mendapatkan hasil sing baik. Ngono ya, Cak. Jelur ya. Selali urip iki mesti mangan. Ora mangan utang mulai.